Nggih. Banter udane. Marane banjir gak iso balik. Payung masih ra iso payungan mau. Ah nggih wong mau mboten Jawa. Mboten sing olah. Ngene aja. Raketan jalane. Udane tiba deres banget nalika aku bar ngeburno drone ing ora-ora kesanga Blora. Bapak-bapak loro sing lungguh ning mburi kuwi asmane Pak Warsono lan Pak Yono. Wong Blora asli, kenalanku nalika ketemu ning dalan, ning mbuh kenapa aku iso langsung akrab. Awitane cuaca normal wae. Nanging sakwise kabeh sing tak tuju wis kelaksanan lan uga wis bar salat ning kono, ujug-ujug udan angin. Jare wong sing ndek warung, ya lagi iki udan angin kaya ngene iki. Mula senajan udan angin, Pak Yono kenalanku kuwi usul yen luwih becik mending mulih wae tinimbang mengko banjir utawa ana apa ta apa. Ing video sadurunge, awake dhewe wis sinau bareng babagan sapa sejatine Prabu Dewata Cengkar lan Aji Saka yen cerita legenda iki digandhengake karo bukti sejarah sing ana. Nanging cerita Aji Saka iki isih dawa, ora mung cuthel nganti tekan kono tok. Ing cerita sak banjure dikisahake yen Aji Saka ketemu karo Ula Naga sing nuntut njaluk diakoni anak ing kraton Medang. Ula kuwi jenenge Jaka Linglung. Aji Saka gelem ngakoni Jaka Linglung kuwi anake nanging kanthi syarat. Syarate yaiku dheweke kudu kasil mateni bajul putih sing ana ing Segara Kidul. Nah, saiki awake dhewe bakal nelusur sapa kuwi sejatine Jaka Linglung. Ula Naga sing jarene petilasane ana ing Bledug Kuwu lan Kesanga sing wis tak tekani iki. Monggo disimak video iki nganti pol ben sampean ora salah tampa. Prabu Dewata Cengkar awit sulaya. Merga surbane Aji Saka tibake iso molor adoh banget. Iki tegese yen dheweke ngugemi omongane dhewe, mula Prabu Dewata Cengkar kudu menehi lemah sing dawane sak surbane Aji Saka kuwi. Kuwi kesepakatane. Nek sorban normal paling kan ya mung 2 meteran, cukup kanggo gawe kuburane Aji Saka. Lah iki molore adoh heram. Malah nganti tekan Segara Kidul. Sakwise wis tekan pinggir segara, Prabu Dewata Cengkar awit sadar yen Aji Saka wis kasil akal-akal marang dheweke. Mula Prabu Dewata Cengkar banjur ngamuk. Nanging durung suwe dheweke ngamuk, Aji Saka wis satset ngibasake surbane. Prabu Dewata Cengkar kaget lan banjur kejengkang ing Segara Kidul. Tiba ing segara ora ndadekake dheweke mati, ning malah njilma dadi baya putih. Baya putih sing kapan wae iso nyokot wong sing ganggu dheweke. Senajan ora kasil mateni Prabu Dewata Cengkar, nanging Aji Saka kasil oleh tanah Medang lan kasil nyingkrihake Prabu Dewata Cengkar saka kraton Medang. Sabanjure kahanan ing Medang Kamulan dikisahake dadi aman lan Aji Saka banjur diangkat dadi raja dening masyarakat Medang Kamulan. Nanging critane durung bar tekan kene. Rikala iku ing desa Dadapan, sawijining desa ing tlatah Medang Kamulan, ana randha tuwa nemu endhog sing lumayan gedhe. Dening Mbok Randha, endhog kuwi banjur digawa menyang kandang, ditetesake ing tarangan. Mbok Randha kuwi ora liya yaiku ibune Rara Cangkek. Lumayan, batine Mbok Randha Dadapan ing jero atine. Mbok Randha Dadapan ngarep-arep endhog kuwi bakal iso netes dadi pitik, bebek utawa banyak. Utawa sak panunggalane sing iso dingoni. Sawise sawetara wektu, Mbok Randha awit nilak-niliki maneh endhog kuwi. Sapa ngerti wis netes. Nanging nalika dheweke mlebu kandang ing esuk kuwi, Mbok Randha kaget banget amarga endhoge ora netes dadi pitik, bebek utawa banyak, nanging malah netes dadi ula gedhe. "Tulung, tulung! Ana ula ing lumbungku," bongoke Mbok Randha. Para warga padha teka arep mateni ula kuwi mau. Nanging kanthi ajaib, ula kasebut malah iso ngomong.
Rasah dikemaki, kowe kabeh ora bakal menang karo aku. Aku iki anake Aji Saka. Gawanen wae aku menyang Kraton Medang. Ula mau banjur digawa menyang kraton. Nalika tekan kraton, Aji Saka kaget. Lah kait kapan aku ndek anak ula? Batine Aji Saka. Nanging pungkasane Aji Saka ngakoni yen ula kuwi anake kanthi siji syarat. Kowe tak akoni yen kowe kuwi anakku, nanging kowe kudu iso ngalahake bajul putih sing ana ing segara kidul dhisik. Ujare Aji Saka menyang ula. Baya putih sing dimaksud yaiku Prabu Dewata Cengkar sing isih durung mati. Mbok menawa isih ana rasa sing ganjel ing atine Aji Saka. Ya masalahe Dewata Cengkar kuwi, senajan wis dadi baya putih, nanging iki isih iso dadi bebaya laten sing iso ngancam dheweke kapan wae. Ula sarujuk lan banjur budal menyang segara kidul kanthi cara nembus bumi. Leng panggonane Jaka Linglung nembus bumi kuwi dipercaya ing crita rakyat ana ing Bledokuwu sing dununge ana ing Kradenan Grobogan Jawa Tengah. Tekan ing segara, ula kasebut langsung nyerang marang baya putih. Senadyan padha kuat, pungkasane ula iso ngalahake baya putih. Manut janjine, ula mau banjur diakoni anak dening Aji Saka, dijenakna Jaka Linglung lan dijak manggon ing kraton. Jaka Linglung ora manggon kurungan kaya garaga ulane Panji Petualang, nanging bebas manggon sak senenge. Jenenge ula Jaka Linglung isih nuduhake sifat liare. Kabeh kewan ing kraton dipangan dening dheweke. Diterusake, wong-wong ning kene iso entek dipangan ula. Batine Aji Saka. Kuwatir iso gawe masalah anyar. Aji Saka banjur dawuh marang Jaka Linglung supaya tapa ing tlatah sak cedhake Grobogan kang aran Kesanga. Dheweke langsung dikawal dening Aji Saka menyang alas Kesanga sing saiki ana ing wilayah Blora. Ing kono banjur Aji Saka ngendika, Kowe kudu tapa ing kene. Sakjroning tapa, kowe ora oleh mangan apa-apa. Kejaba sing mlebu ing cangkemmu. Jaka Linglung nuruti dawuhe Aji Saka. Dheweke mung mangan apa wae sing mlebu ing cangkeme. Ana godhong tiba ya dipangan, ana wewan sing tiba dipangan. Nalika udan dheweke uga mung ngombe banyu udan. Ana kewan sing mlebu ya dipangan. Sing penting dheweke ora aktif, mung oleh mangap tok. Ing sawijining dina ing papan kono, ana bocah lanang sanga sing lagi dolanan ning alas. Nanging dumadakan udan. Bocah-bocah banjur mlayu golek papan kanggo ngiyup. Ketepaan ketemu guwa. Mula bocah-bocah kuwi mau padha ngiyup ing guwa. Nanging mung bocah 8 sing mlebu guwa. Bocah nomor 9 sing lara gudiken disikang-sikang kancane ora oleh mlebu guwa. Dumadakan guwa mau ambruk lan nutup. Lan jebule guwa iku mau cangkeme Jaka Linglung. Tegese bocah-bocah kuwi mau dipangan Jaka Linglung. Jaka Linglung jane ya ora salah. Merga dawuhe Aji Saka, dheweke oleh mangan apa wae sing mlebu cangkeme. Sing penting dheweke ora aktif. Lah iki ana bocah mlebu ya dipangan wae. Bocah kaping 9 sing nandhang gudheg kuwi slamet lan pungkasane banjur mlayu matur marang warga. Tlatah kasebut saiki banjur diwenehi jeneng Kesanga. Ing basa Indonesia tegese kesembilan. Sing mula bukane yaiku saka bocah kaping 9 sing slamet ora dipangan ula. Versi liyane ana sing critakake yen bocahe cacahe 10 lan sing dipangan 9, sing slamet 1. Kawah sing ana ing kene dipercaya minangka lenge Jaka Linglung sing tembus tekan Bledokuwu ing Grobogan. Lan nganti saiki kacarita belerang saka Bledokuwu lan Kesanga iki isa dienggo kanggo tamba gudheg lan penyakit kulit liyane. Awite nganu Pak nggih, Jumat Pak nggih. Jumat tiang
Setengah siang. jam 11.20 menit. Nah, terus meledos malih Sabtu. Sonten anu sama maghrib anu meleh. Biasanya pacar Yang barang. pagi yang malam anu lagi jam 11 setengah 12. Pas katak-katak terusan pagi lagi. Malam Sabtu nih, mau malam Minggu. Malam berturut-turut 3 hari sampai malam. Ini ku pacar mana ku bengi bedes nih. Arah pundi? Masih Oh, pundi nih? mriko. Kuwi kuwe Anu bengi di. Nggih sak jalur mriki. wis jalur. Siti gua mati lho ya kulon iki. Kuwi lho endi lah. Oh, mati. Bambang. Oh nggih. Pembunuhan. Nggih PKI ini mah Oh. Bapak niku endi lah, mesan. Satu sih kok, sih. Oh, ritual. Yalah Iya, ritual kan niku. Tempat terus sih. Bener lemah ini. Kayata sing wis asring tak aturake. Sesepuh jaman biyen kuwi seneng gawe sanepan utawa kode-kode sing ora iso dimangerteni kanthi langsung. Utawa nek ning pelajaran bahasa Indonesia diarani majas metafora. Butuh piranti analisis kayata analisis semiotika kanggo medhar kasunyatan sejatine. Kalebu babagan ula ing crita mau. Ula ing crita iku mau uga jelas dudu ula ing arti sakbenere. Nanging iki minangka sanepan. Mula kanggo medhar apa lan sapa sejatine ula sing duwe jeneng Jaka Linglung kuwi, awake dhewe kudu duwe bahan rujukan sejarah sing member karo crita kuwi. Ing video sadurunge, aku wis nate medhar yen Prabu Dewata Cengkar kuwi duwe kemiripan karo tokoh Prabu Sanjaya. Dene Aji Saka kuwi Prabu Indra. Kekarone miturut prasasti minangka raja Mataram kuno utawa Medang ning beda dinasti lan beda kepentingan. Prabu Sanjaya agamane Hindu Siwa lan Raja Indra kuwi agamane Buddha Mahayana. Sanjaya banjur nurunake raja-raja sing aran dinasti Sanjaya lan Raja Indra dhewe kuwi minangka saka dinasti Shailendra. Raja Indra sing wis kuwasa ing Sriwijaya Palembang iki pengen ngambakake kekuasaane kanthi cara ngrebut kekuasaane Prabu Sanjaya ing tanah Jawa. Kekarone ya kuwi padha-padha ngrasa duwe hak ing atase tanah Jawa saka warisan leluhure. Ing ngendi antarane Sanjaya karo Indra iki sejatine pancen isih tunggal trah. Pungkasane Raja Indra kasil nundung Prabu Sanjaya saka tanah Jawa sisih lor warisan Kalinggal lor lan banjur kedesek mengidul. Senajan wis kedesek nanging Prabu Sanjaya dianggep isih duwe daya sing iso mbebayani tumrape kekuasaan Raja Indra. Mula Raja Indra golek cara kanggo numpes kekuatane Prabu Sanjaya. Salah siji carane yaiku kanthi nggunakake tangane wong liya sing luwih tepak, yaiku Rake Panangkaran sing duwe jeneng asli Dyah Pancapana. Miturut prasasti Kalasan tahun 788 Masehi, Dyah Pancapana Rake Panangkaran kuwi nate dadi raja Medang. Dene miturut prasasti Sanggal ing tahun 732 uga nerangake yen raja Medang kaping pisanan yaiku Sanjaya. Mula iso dimangerteni yen Rake Panangkaran kuwasa ing Medang sakwise Sanjaya. Proses suksesine ora jelas, antarane lewat pemberontakan utawa merga ancen anake sing duwe hak marisi tahta bapake. Ana peperang sejarawan sing jelasake yen Rake Panangkaran kuwi putrane Sanjaya. Nanging uga ora sithik sing mercayani yen Panangkaran kuwi ngrebut tahta Medang kanthi cara pemberontakan. Salah siji alasane ya merga Panangkaran kuwi agamane Buddha, dene Sanjaya kuwi Hindu. Mula sapa sejatine Rake Panangkaran iki isih dadi babagan sing durung tuntas. Lan crita rakyat iki iso dadi salah siji alternatif kanggo lawang medhar sapa sejatine Rake Panangkaran kuwi. Yen ngrujuk saka crita ing wiwitan, tokoh sing mirip karo karakter Panangkaran yaiku Jaka Linglung. Jaka kuwi wong lanang sing durung rabi, dene Linglung kuwi bingung. Jaka Linglung minangka tokoh sing dianggep isih bingung antarane mihak Sanjaya utawa Indra lan antarane nganut Hindu utawa Buddha. Dadi dheweke
linglung bingung. Nanging kaya sing diceritakake ing cerita rakyat kuwi mau, Jaka Linglung pungkasane mihak Raja Indra lan kasil mateni Dewata Cengkar sing ora liya yaiku Prabu Sanjaya. Kanthi tujuan ben iso diakoni dadi anake Raja Indra. Sakliyane diakoni dadi anak, Jaka Linglung utawa Rake Panangkaran iki uga oleh kekuasaan Medang sing sadurunge dikuasani Sanjaya. Munggahe Panangkaran ing keprabon Medang iki digambarake minangka ula sing manggon ing kraton. Senajan wis manggon ing kraton, nanging Panangkaran isih dianggep bocah linglung dening Raja Indra merga durung netepake pilihan agamane. Dheweke isih dianggep duwe sifat ula. Mula sabanjure Panangkaran banjur mundur dadi raja lan milih tapa dadi biksu lan ngembangake agama Buddha. Mundure Panangkaran saka tahta Medang iki katulis ing prasasti Abaya Giriwihara ing taun 792 Masehi. Mundure Panangkaran saka keprabon Medang iki mirip karo cerita Jaka Linglung sing dikon tapa dening Aji Saka ing alas kesanga kanggo mbuwang hawa nafsune. Ing endi ing kawruh Jawa Mataraman sing awake dikenal saiki, nafsu kuwi dilambangake hawa sanga sing asale saka cacahe bolongan sing ana ing awake manungsa. Sampeyan itung dhewe cacahe ana sanga. Ing kawruh Islam, hawa sanga iki diarani miskat. Ing endi apik orane wong gumantung saka carane ngendhalekake nafsu sing mlebu ing miskat iki. Miskat sing ora ketata ndadekake cahya kebecikan ora iso mlebu ing jasad. Mula merga ana gegandhengane karo hawa sanga, panggonan tapa Jaka Linglung iki banjur diarani Kesanga. Ing endi asal-usul jenenge miturutku dudu merga Jaka Linglung ngemplok bocah sanga, nanging luwih tepak merga panggonan kanggo ngempet hawa sanga. Kenapa manggone ing Blora? Ya merga tlatah Blora, Grobogan, Pati, Rembang, Kudus, Jepara nganti tekan Batang kuwi biyen wilayahe Kalinggal Lor sing diwarisake marang Sanjaya lan banjur dadi kerajaan Medang. Kesanga Blora dipilih merga mbiyen kuwi pucuke teluk yen awake dhewe ngrujuk saka Selat Muria kuno. Ing endi teluk kaya ngene iki pancen cocok kanggo mbuwang balak. Mula nganti saiki kadangkala papan iki uga dienggo ngrukyah lan buak utawa mbalekno jin sing ngganggu menungso. Kanthi geografis, papan iki uga duwe gegandhengan karo Bledug Kuwu lan api abadi Mrapen sing wedharan geologise wis tak terangake ing video sadurunge. Prastawa topone Jaka Linglung iki uga iso dimangerteni minangka hijrahe Panangkaran sing isih duwe sifat ula menyang Panangkaran sing wis waskita. Sakwise iku Panangkaran ganti jeneng dadi Tejah Purnapane. Dheweke wis ora dianggep wong sing linglung utawa bingung maneh. Sakwise Panangkaran mundur saka tahta Medang, ora dimangerteni sapa sing sabanjure nerusake kerajaan Medang. Nanging ing ilmu sejarah awake dhewe iso mangerteni jeneng-jeneng sabanjure kayata Rake Panunggalan, Rake Warak, Rake Garung lan Rake Pikatan. Tahta Medang utawa Mataram kuno iki gonta-ganti saka dinasti Sanjaya menyang Sailendra lan sakwalike, saka Hindu Siwa menyang Buddha Mahayana lan sakwalike. Rake Garung kuwi ora liya yaiku Samaratungga sing ngawiti mbangun Candi Borobudur saka dinasti Sailendra, lan Rake Pikatan kuwi mantune Rake Garung sing uga banjur mbangun Candi Prambanan. Merga dheweke saka dinasti Sanjaya sing nganut Hindu Siwa. Dadi bolak-balik ceritane. Dene Raja Indra, rivale Sanjaya ing wiwitan mau, awune disimpen ing candi sing ora adoh saka Borobudur yaiku Candi Pawon. Candi sing corake Buddha sing dununge ana ing tengah garis lurus antarane Borobudur lan Candi Mendut. Aku ora arep milani lan ngarani sapa sing bener lan sapa sing salah, ning ya kuwi sejarah. Sampeyan iso njipuk dhewe endi babagan sing apik lan endi babagan sing ala. Sing apik sampeyan nggo lan sing ala ditinggal. Kuwi fungsine sinau sejarah. Tujuane ya supaya ing tembe mburi awake dhewe iso ngukir sejarah sing luwih apik lan ora mbaleni sejarah sing elek. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pol. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.